ngantel lu rah saya sih gak apa-apa main pirang-pirang kok kayak aku golek ke jaket kulit gong gong, hei golek ke jaket kulit oke santai wae ukurannya apa ukurannya ngana tolong kok datang dulu ukurannya udah saya teruk lu mandek yang kuno ini apa saya ini ada kamar mandi ada gendengnya wah dah wah teruk aduh teruk orang si donde teruk wes iya 60 ke atas 60 tahun ke atas teruk wes gak wobel bawa bel beteng kelinding turun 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 sip pokoknya ngalah kurang golek untuk kondoro kaya tak maju ya truk maju om aku nututi gong ya ngopo terus mboten sindane ngelik kok suwuk nganti isin ngayuh jane apike ngeri kene isuk sak gon-gon gelem jak mandeg sak gon-gon gelem nggih sampean iso nabung no yo mengerti Pedro tak kira nek melu karawitan barang kok iso ngerti suwuk ora ana apa ndara antasena ngangsupi awake bagong-bagong dadi ampuh kula dangsupi de dang suruh pipi amai sama lu bawa ulo grup ngonten ben lu iso ampuh sarana sukma lha nggih sarana sukma nggo ngajar Kurawa yo ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite apa ora. Sajai mentas meguru anyar. Rasa kokean gunung sing tanpa guna dirsana. Kowe mau ngajar aku to banteng teng. Jotos jos, banteng, jotos, jiwit, kempal. Bengkal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala, kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane ngatiku weh kowe arwani karo Bagong rakon lho lho hati iblis mocer weh aja putus weh weh iki ketok kekuatannya anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong ngopo? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin
Sengkino, sengkuni. Wih, adalah tembres